Luwih becik paten ana timbang pepisahan lan dyah kang sulistya tak rewangi samudana marang kulawarga garwa lan peputra lewat kincanging alismu kaduka anglandang rasaning atiku nadyan wong lingsir yoswaku aku isih mampu ngladeni salahmu mongko kowe bocah gunung nadyan bocah gunung kaduka ngrimpo jiwa raga kok kurang kehormatan mapro rupa nganti pindho sebab ana kutha gedhe kowe tak tukoke omah saisine kowe apa-apa wae nadyan sesideman mesti kasembadan. Kala-kala cakri slendro padate sanga uga dadi sarata manunggal laire terus batin terus maju tanpa mundur patut lan sing sakok rukun kowe kowe lo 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 iya pakuri rama lobo kala-kala cakri slendro padate sanga uga dadi sarata manunggal laire terus batin terus maju tanpa mundur patut lan sing sayuk sing rukun kowe. dadi rama lobo kala-kala cakri slendro padate sanga uga dadi saronta manunggal lahire terus batin terus maju tanpa mundur patut lan sing sayuk sing rukun kowe yo yo Eman-eman ayo nandur sing kena dipangan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun kepareng matur para pinisepuh tuwin para sepuh ingkang dat kinabekten, para priyagung kakung semana putri ingkang satu pantos sinubdarsono. Katur panjenenganipun Bapak Sunarto, nggih panjenenganipun Bapak Kasun, ingkang amku karsa ingkang kula hormati. Dumateng panjenenganipun Bapak Kades sak perangkatipun sedaya ingkang kula hormati. Dumateng para bapak-bapak, para tamu undangan sedaya ingkang kula hormati. Lan boten kasupen dumateng mas penganten sak pengiringipun sedaya ingkang kula hormati. Lan dumateng panjenenganipun Bapak Kapolsek, Bapak Koramil, Bapak Keamanan sedaya ingkang tansah kula hormati. Nuwun para sedaya ingkang kula hormati, mekaten kala wau menggahipun hajatipun Bapak Kasun sekalian. Salajengipun paguyuban Langen Beksa ing dalu menika dipun iringi kanthi Ibu Waranggana cacahipun 8. Ingkang kula suwun paguyuban Langen Beksa ing dalu menika sageta lumampah kanthi tertib, aman, tentrem, selamat wilujeng boten wonten alangan setunggal menapa-menapa ngantos paripurnaning lampahan. Nuwun para rawuh sedaya ingkang kula hormati, kula boten kasopen, kula ing ngriki minangka sesulihipun Bapak Kasun sekalian nyuwun lumunturing pangaksami mbok bilangipun paring pasugatan, palenggahan utawi arupi menapa kemawon wonten ingkang kerang meranani dhateng panggalih panjenengan sedaya. Kula ing ngriki minangka wakilipun nyuwunaken agunging samudra pangaksami ingkang sak kathah-kathahipun. Kula kinten cekap semanten anggen kula matur, mbok bilanggen kula matur teng atur sampur samangke wonten ingkang kerang pas kerang meranani dhateng panggalih panjenengan sedaya. Kula ing ngriki minangka pramugari utawi manusa limrah boten luput saking kalepatan nyuwun agunging samudra pangaksami ingkang sak kathah-kathahipun. Nuwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Piringe 8-0 Mas Laden. Miwiti sinden kerang neng pratangga saklukune kenes wicarane saklukune wong marti pikir raharja sayuk rukun. Klitike mlayu. Sapa sing betah mbok tanding marlo lek marti. Apa ya ngono? Mane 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 man. Mikul suket dientol entol. Kadung diempet ora bisa kumpul. Nuwun para rawuh sedaya ingkang kinurmatan, sampur sepindhah menika kula aturaken dumateng panjenenganipun Mas penganten. Menika sampuripun nyuwun dipun atur 8, langsung 8. Setunggal Mas penganten sampur kalih Bapak Tarman menika nggih keluarga saking nganten. Sampur 3 Bapak Dimin. Sampur sekawan warga saking Jember. Bocor biru cucur biru cucur rewang dadal banyu duwe rasa elok suka. Hilir hilir tandure waso milir tak ijo royo royo tak sanggup nganten anyar. Bocah angon penekno blimbing kuwi lunyu nyopenekno kanggo masuk dadet pira. Dadat pira kumiter bedapingire dandamana jlumatana kanggo seba mangko sore mumpung padang rambulane jember kalangane ya surak surak ore ya surak surak ore. Aku putri gunung tebeng ngedung nunggu ora susah kate nganggo bingung yen to pancen tresno aku pancen isih dadi lakon ninggake sliramu ra orane yen bakal kelakon perpisahan karo karo aku. Muga-muga Ayeme kuning-kuning ayem atine yen wis bisa nyanding apa ya tenan pancen ya ngono lali-lali wong tresna ra bisa lali aja ngono mangan gedang separo wae beras kota pitike ucul pikire susah ora disusul apa ya ngono kawe dewa dewane wulan purnama aja ngono selambar godhonge mas ra gampangan pancen nyata sanga kidul rinacekno maju mundur kebyak sampur jek kebentur mangan naluri budaya luhur iki sanga kidul tradisi luhur ana ning kutha Nganjuk kepriye wartine yen dirasakake samiati luwung tatambangan ambarung gamelan muni mangungkup durung mesti kae kae watot kang samya kumandhang ser Jarwe jatma oh alam jarwe jatma jatma kang kocatan jiwa ya ngono rokok klebet taline telu ditresnani abot lho dik ya marang garwamu rokok klebet taline udar ditresnani abot aja nganti buyar apa ya oh alah rada rekoso maneman maneman eman iman sing tak eman putra putriku ya ngono jangka puri nimas jinggo saum ali-ali ban kuningan jambak lali-lali mundak kelangan oh alah bener kandaku lalila lila lila selamber godhonge konrong ayo sing sabar lho dik yen mamang putra pancen nyata sanga kidul rinacekno maju mundur Kapyak sampur jaka bantur naluri budaya luhur. Iki sangat iki seni beksan waranggono tradisi luhur ana ing kutha Nganjuk. Kepriye wartine yen rasane tempe ora kaya kentang dimasak rawon, ora kaya ngene rekasane awake dhewe nganti direwangi dodolan lunga. Asam cabang sambel kemangi wong aduk liwat pacalan lele rambut iki kramane rikma nek wis reget ndang kramasana nek wis resik ndang surenono jane ora digawe omah tuna lan nek irung kramane grono bolongane loro ambane padha iku ngono iso ngundono perkara nek digawe ngambung bojone kanca. Terus lek Nuwun para rawuh sedaya ingkang kinurmatan, sampur salajengipun kula aturaken dumateng panjenenganipun Bapak Kasun tuan rumah. Sampur kalih panjenenganipun Bapak Kades. Sampur tiga panjenenganipun Bapak Jogo Tirto. Sampur sekawan panjenenganipun Bapak Kasun Jrenges. Sampur gangsa Bapak Jogoboyo. Sampur 6 panjenenganipun Bapak Darso menika warga Jati Jatirjo. Sampur 7 panjenenganipun Bapak Domo Sugian. Sampur 8 panjenenganipun Bapak Narto Corah menika panjenenganipun Bapak Kasun tuan rumah kanthi waranggono Ibu Narmi, Bapak Kades Ibu Nyami, Bapak Jogo Tirto Ibu Darsih, Bapak Kasun Renges Ibu Tarmi, Bapak Jogoboyo Minatun. Kelamun weruh sliramu badan iki anane tansah rengut. Ya ya yo rasa tresno kang tandang sarwa mikir hati mung tansah jenjang kaya ora bisa ngloncati saben wanci tansah nggodha ati. Ya ya yo nanging aku wedi blangkon bungkasane temahan lara tresno. Nadyan ado yen kadulu nanging cakep sajroning atiku nggonku nandhang tresno iki wis kinodran sadermi nglampahi. Mula sawah sapa ngendut datanoka atiku wis kepelut. Ya ya yo sae Ketan-ketan mring sliramu. Wanci surup surya aku eling do janji dek semono nalikane lungguh sanding ora lali tansah tak eling eling aku tansah tresno sing tak jaluk kowe ora sujana janjimu sing tak ugemi sing tak anti bisa urip nyawiji besok yen wis tuwa idamanku urip ora rekoso hanya nyuwun marang Gusti kinabelno kekayuanku iki katon ana netra katresnanku ra kena dipisahno janjimu sing tak ugemi sing tak anti tresnamu kang sejati. Kelamun haro sliramu batin iki nyanane tansah rengut Ya ya yo kang bat sareng mikir ati ra bisa janjen kaya ora bisa ngoncati saben wanci tansah anggoda ati nanging aku wedi plaka pungkasane temah lara tresna. Nadya nada yen kadulu nanging caket sajroning atiku nggonku nandhang tresna iki wis kinodrat sadermi nglampahi. Ula sawah sapa ngendut datang awak ngatiku wis kepelot saepo bunga rasaku lamun bisa sesandingan mring sliramu. Lemu-lemu metine yen pinuju temu pancen yo ngono Mas titen ana wong cidra selanggang ayo sak pincuk rojake jereme suara petok piye kabare ngisor tretek banyune bening duweni karep ora wani nyanding ning kono-kono wae lalu mangsa panu suling mangkut yoda aja ngono cekong lebot ning perengan ditresnani abot ora parang slewengan pancen nyata sanga kidul rinacekno maju mundur ngeplek campur cek kebentor naluri budaya luhur kisah kita seni beksan waranggono tradisi luhur ana ing tanah Jawa kepriye karepe yen dirasakake tetembang baru gamelanmu nimangungkul susulan kebeksan durung mesti kae kae waton watone tumandang. Pates manis pupus tebu saupama kepriye werdine aja ucap ora teges tanpa guna kepriye karepmu pates manis sarwa langke saupama kepriye werdine aja ucap yen ta amung samudana damar mancung ngecap ati kang samar samar keker mikeleng mula kejabin kak nyirap toya trima luwung dadi kaca jroning sapi muna-muni pates manis yen ngucap sing ati-ati tansah tak enteni iki dadi kanthi nyata bebrayan. jroning uripku yen ora ana sliramu sakno sakno sumilire angin tansah dudut kalbu rasa kang tak empet agene lara dadaku liwat tembang kangen muga bisa dadi tombo tombo kangen iki nandang wuyung rina wengi ayo lewat tembang kangen aku tetep tresno apa pancen sliramu kowe ora krasa lewat tembang kangen aku tetep sayang tresnamu mring sliraku ora bisa ilang. Apa lali apa pancen wis ra ngerti sak tenane aku mung sabar satya ngenteni ngenteni baline endah manise esamu liwat tembang kangen iki wujud katresnanku. Neng dalan ora nama pungkasan katelu wangine kapitu candrane kekasih sawangan atiku kini blat adelan sliramu kangenku sinimpen ing kalbu apa bakal lales rembulan purnama kinukut lan pedhot lakune katresnan kumlibat ing surup kekasih sawangan atiku. Wong ayu bebujane ati kaya ngene wong nandang asmara opo to awakku dhewe duh dewa Jawa Tegung melasono mring wak mami besok kapan ketekan jejer lan wong ayu upamakna nirana kuda tanpa prau sasasara sing jolondri nyidam sarias moro. Upama sliramu sekar melati, aku kumbang nyidam sari. Apa mas sliramu marti wong manis, aku kang bakal sak pira to lek lek seneksen lintange luku semono janji prasetyane ati tansah kumateling netra rinasa angrasa rasaning griya midrasa jagat raya kalingono ukiran samudra. Ora ilang memanise, aduh dadi ati selawase nalikane rawing tilu atiku lam-lamun si rawang ayu nganti mati ora bakal lali lakaili tangeluku. Kupeten nono wae timbang aku pisah karo kowe. Tangismu ana pangkonku kok nggo tutup wengi sing atimu. Catuning atiku iki mung sliramu kang bisa ngabani. Belung klapa paribasan tresnamu jebul etok etok etokan. Tulungno aku iki aja nganti aku kok honcaki. Welasan awak iki aku pengen kumpul dadi siji. Kok wengis temen atimu tanpa dosa tega ninggal aku. Belekno taline tresno aja nganti udar ilang-ilang mesra. Montang manting bojone loro. Ya ngono Ya mas nyarana ramane dhewe bal-balan kaose biru ugal-ugalan aja ditiru. Pancen yo ngono blarake disamperne daleme cedhak eman mampir. Aja ngono. kok klebot taline telu. Tresnanono abot ati setya satuhu. Piting tresno jalaran saka kulino. Jangan no. Tekane kelapa gading bejane wong sing saiki nyanyi. Pancen nyata sanga kidul rinacemo. Maju mundur kepyak sampurja kebentur. Naluri budaya luhur. Iki sangat kritik Seni beksan waranggono. Tradisi luhur ana ing tanah Jawa. Kepriye wertine yen dirasakake. Seni ati wong tetembangan ambarung. Gamelanmu ne pamungku. Jaksa mama joget beksan. Durung mesti Kae kae waton kang samya tumandang. Apa sliramu ora ketut yen rekoso urip ana gunung. Bunga susah dilakoni yen rejeki ana sing maringi. Gelar sepapan saking taranggono Pratya nyenengane jemangka Nyidra Prabu Bapak pilih-pilih jok nganti kolindhe saya rame sabar pikulai. Kasurayudane mawut barisane. Mane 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 man mane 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 man. Jolali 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 marang janjimu. Apa ya ngono dalan seper wis tak lewati. Yen wis uripe makmur lho Dik, aja nganti lali. Omah genteng akeh corone, nyambut gawe abot enteng mung karo garwane. Panyuwunku sing sabar wae. Apa ya ngono keciper mrambak ning kawah. Aja dipikir lho Dik, yen wis ora kuat ayo le. Kapan daya Dik uripmu wis mukti. Panuwunmu bakal tak turuti. Muga-muga ra ono sawiji rupeda tansah lari. Ya sing temen Mas, kandangmu mangkono. Iya ya. Karo aku wong kang isih bodho sakno sakno lara-lara penak. Ayo dilakoni tresna kusut dolwi yati ngetan balik ngulon. Tresnane tenan aja mbok gawe lakon. Oh alah susah ya Dik. Yen ngetan bali ngidul, tresnamu tenan mestine nusul. Aja ngono. Nandur sura ning tengah latar. Yen kepengin weruh ayo sing sabar. Sandale digawa ngidul ya bakale ora kumpul. Blarake disuwer-suwer penake awak ayo ndang dipikir. Ya ngono. Bisa gambang ra bisa nyuling. Oleh nyawa ora pareng nyanding. Pancet nyoto sanga kidul rimacekno. Maju mundur kebak sambar aja kebentur. Naluri budaya luhur. Iki sangat gede seni beksan waranggono.